Oke, Bandung. Iya, nadanya nada asli, Son. Nadanya piye, Dok? Nada asli. Nada asli nada piye? Nada asli ini nek ndek kan ndek enak. Dulu ora. Kok kacau ki ngono ya. Mbak Inces berdiri ya selanjutnya. Selamat pagi Mbak Inces Citra Luradura SPD MMI. Selamat pagi. Bagaimana kabar? Bagaimana? Sehat. Hah? Sehat Mas Bin. Oh, sehat. Ya. Piye, Dok, sawetara? Sakontara. Nyapa? Sawetara piye sliramu? Ya nyapa wong ket mau digogrok nang kono. Kok dadak jembote koyo piye? Ora maksudnya urung arep ta, Dok? Urung arep ta? Arif. Urung ngantuk lho. Urung aja ngantuk. Wis tak sekali gendelok malah. Ngaturke napa, Dok? Matur sembah nuwun. Agem warga Ngeju. Tenang. Kowe iki blogok iki. Napa lho? Yo nyanyi ngono lho, wonten pamundutan ngono lho, Cas. Kok ngasor. Oh, Bisa gas. menyanyi. Apa, Dok? Bapak-bapak sing teng wingking mriku nyuwun napa, Pak? Napa, Pak? Aku kok, Pak. Aku lagu apa? Terus Gending-gending apa? tak omongi. Nek nari iki sinten, Mas? Nyuwun sewu bapak ingkang wingking menika nyuwun napa, Pak? Iya, terus iki jare iki. Hah? Enggak pernah. Tak apa loh kowe kok ngene aku ngata lho. Aku ngata lho sayangnya. Yang di Pawan yang lagi salisah minta lagu apa Ibu? Oke, baik. Oke, apa terus? Gak njaluk apa-apa. Pengen tenang kok. Iki bisa enten pini sepuh. Tasih wonten menika tajam taruna nggih Mas nggih. Nggih. Subhanallah nggih Mas nggih. Nggih. Bapak Ministro Subhanallah nggih Pak. Nggih. Kang wonten ngajeng menika. Subhanallah. Lho kok gak-gak. Lah piye timbang Rati Sauri ya? Oh ya. Ya lu ora Sauri timbang gue Kisina. Oke, betul. Oke, Mas Malik Matane Malik official. Kok Malik Matane? Malik Ahmad Official. Ya. Lagu ini Oh. yang terbaru guys. Oke. Lagu apa? Guys. Apa? Elong beracun. Aduh kok nek nucuk lagune kuwi ya. Nek ra kuwi kan anu abang biru lampu disco. Liyane kok terus. Wis matang bayarin nyemiteng kok gitu kakek ngomong. Iya dong guys. Oke guys. Hari itu suriku ya Pak ya. Oke, terus kowe Iki biasanya aku ki wis duwe gerakan sendiri karo partner kerja. siapa? Ikan. Oke, mosok niki mbok. Lho, lah iki lho klambiku lho padha seragame. Kuwi sing nek aku kae ya. Kere kok. Kuwi sing nek aku duit saweran nek mbok lumpukno. Gak kae ceritane kok ngedit saweran. Mbok gablak dhewe. Wah, Sini. oke. Anu niki kan tetap vokal bicara ya. Hajutan kok. Yo. Terus anu sesuk nek iki anu to, Gas. Nek kok neh to, wis to aku suka nyanyi ora. Sik to tak omongi. Enggak aku mong sesuk ora tanggapan kowe. Ngomongi sok ben wis tanggapane. Ojo pilih niki. Ngomongi kok. Tanggapan iku ora usah ora. Opo? Ora to, yo wis. Diganti sampro. Malah diganti Kajian. Gusti kamera. Ya. nang kabehnya apa no? Aja. Ayo guys. Kowe iki gelek enak.